Cak, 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 cak. Cak. Ya apa sih Konam? Ono arek kesurupan. Jarno wis kesurupan. Lho, sakno. Cakno ya apa sih? Mari ngene-ngene. Kejet-kejet. Iya. Kendi. Buri kono. Nemen ta? Iya, kejet-kejet areke. Wes. Ayo parani wis. Wis bapak wis. Iku lho cak areke cak. Ku lho. Aduh. Sakno areke beri-beri. Apa iki am? Ya mbo. Aduh. Moco-moco ngono lho. Maca apa? Aku nggak buku, Cak. Kudu maca buku. Maca-maca liyane ku lho am. Sik, ane jawab e. Maca apa kate? Maca WA. Kudu ngawur iki. Kon ngajimu ya apa? Maca Yasin. Iya Yasin gak ketahuan ta? Gak titik. Ya wis, am. Yasin. Lho, sakmono tok. Iya jejari Yasin to. Oh, liyane am, liyane maca donga liyane sing iso. Allahumma barik lana fi marzaqana wa qina adzabannar. Ampun kok. Donga apa iku am? Soal mau makan. Ya bener ae langsung anu. Sadar am kok ya am. Iya. Takono am, sadar pisan am. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gak gelem salah am. Iya. Takono jenenge am. Jenenge sampean sinten? Kakek abang. Kakek merah. Kakek merah ya. Heeh. Takono nomor am. Kau le, Cak. Oh. Kau le. Mbah, nomor pinten, Mbah? 23 am. Iya. 3 ekor, Mbah. 23 am. 3 ekor tambah. 3, 2. 32. Opo? Wong ngene, tadi ngene. Ayo iku. Oh, diwalak-walik ha. Oh iya. 32 23. Takono nomor iki ndi am. Omah sampean ndi? Wes blimbing lho, Cak. Oke kene. Iya, ngene. Takono am. Apa? Ya apa sekirane main cek esuk skater terus, boleh kalah tok iki. Mbah, nyoba carane menang tok skater, mulai kalah tok. Goblok. Goblok. Ini kan main. Ini bodoh denangku. Penjelu. Mbah, abang. Mbah, abang. Mbah, abang. Menang, Mbah. Isuk menang. Sok menang. Oke. Oke, ya padha ae, Ham. Pak po ae takon. Takono, opo kok ngleboni arek iki? Mbah, apa sampean kok ngleboni arek iki? Sajane. Aku iki kakolo. Ampun arek iki. Arek iki kurang ajar. Mari nguyuhi omahku. Takono Ham. Ono pesen-pesen ya kayak putune. Mbah, ono pesen-pesen nih tadi kayak putune. Ono Apa? urip kaya tae. Masih dianggap remeh. Kan sing wani ijak-ijak. Tae. Renggu sing terakhir. Siji. Nangano. Cek metu tae. Walah. Wis yo aku tak pamit yo. Mbah, Aku gak kolu karo arek iki. Sing ndi, Pak? Aku iki. harusan.
Goyang. Tangi. Ano po lur? Ako cuma ngapain lur? Darisan. Kapopo, tak ngomong kapopo. Kapo men? Kapopo. Kapo oh. Aku mana kan? Loh. Ya mangan. Ngono lur, cek metu tae. Seharum semerbak mewangi bunga melati, seperti sesuci rasa cintaku untukmu. Seandainya kau tahu isi peluk jiwa, tersiksa menahan hasrat yang tak tersampaikan.